Tembange gandrung kaya apa langsung nggih nyelingi sawetara nggih Mas. Yuk langsung dados lagu gandrung. Kaya apa? Wis sing ladan dhewe iki. Bucah-bucah. Mula apa jenis story penduk? Sinden papat sing diaturi menang. Yuk, kaya apa ta? Langsung dados yuk.
nuwun. Mas Lidik, Mas Luruk. Dalam. Nah, niki lagu gandrung wis Nggih, diaturke siap. kanthi panjenengan sing tak dapuke. Napa, Pak? Iki diaturke kagem sedaya panitia Leres ugi sepuluh. warga masyarakat ingkang wonten lingkungan RT 02 RW 1. 1 Dukuh Royo. Nah, Nggih. ya aku nyuwun suwe ra diaturke. Napa, Pak? Caping gunung ning digarap jendringan. Siap. Ayo. Pun, derek. Mas Pidik sampai tak jawabke karo Mbak Lilis Karnali. Oke, siap. Wis, kuwi milih dhewe kono. Lah Mas itu kali sini. Ben milih dhewe. Oh, Dan pilihnya lho. Hah? Dan pilihnya. Kalau pilih mesti pilih sing ayu. aja sing cilik-cilik. Pinggir sing gadung ki nek sing elek kabeh ini tak pilih iki sing pinggir dhewe kowe. Sebeli Pak. Pinggir dhewe. Kuwi ngadeg kok ladelono. Iku, kae Pinggir dhewe ngono lho. Eh, Begini aku tercelintisan dadak. malah oleh kenangan dari desa. Remuk. lingkungan Bali Desa jadi paido. Masuk. Lingkunganmu mung cilik kowe ane mengkiu iki kowe ane gede nek lingkungan Bali Desa iki. Karek delok tutuke gitu. Nah, sukukmu mampu kowe. Lambungmu mampu ra, Mas. Loh, ya mampu. Kowe cara tenan iki. Iki cara kene nu pas kok. Sugane pecel. Nek kene tempe dele nek bojomu tempe benguk. Nah, kuwi. Bengok ya ora apa-apa ya, Mas. Apa-apa to. Wis, Yang penting kan masih enak. benguk-benguk sama Iya. tetep tak tresnani cah. Oh, iya. Mas penting aku kok tresnani apa ora to, Mas? Ya tetep lo setia sekali lo. Ai. Doji dong. Aku bawa terus untuk masih degeng. Oh, nggih. Bawa napa, Mas? Bawa Ape gunung, kowe ayo popon lho. Kenapa tuh aku yang ngetes bojoku? Lho, jangan wani kok nek bawa tapi gunung ora kok Eh. popok. Ora usah padu, ora usah ngurusi tangga. Ayo. Iya, ngono kok ngurusi tanggane. Ngene wedek. Iya. Salah tak benerne. Kowe meri tak? Meri toh aku Bojoku langsung meri kowe. seksi koyo ngene. Loh, iki yo seksi, iki seksi konsumsi iki. Wedi panganan. Yo, coba. Gawe di saka Mbak Lilis Karnali. Ya. Cendengin ya, Mas. Ya. Iki tak jeneng. Alah kok terus samarai padahal kula niku pun saged. Jane sing bawa mriki napa jenengan? Sing bawa sing ngendang. mulai toh. Sepi. Pak Wijaya bawa. Oh, Basir. Saben Yo aja terus langsung tunduk poin tentu. Masa Alus sik. Ora kanten yo engko ngenteni lampune mati. Lilis. Nah, Tak nyinggone urung enak. Loh, kan ini Wong sik kena bayangane simulasi, Mas, simulasi. Hanya imunisasi itu penting. Simulasi. nah, ketika tangga sebelah kan. Aku jembengan ya. Kowe iki rasa dijebeng sombong iki. Kuwi lho kaya tangga temano ya. Bojomu cara bocak apa jenenge? Bojomu bocak itu sithik kono. Wah, Iki jane. rencanane sok ben ape tak tok ning sore monumen reok kono sok. Kuwi riyo kene. Iya apa? Rupa gol bodine bojomu Bukit Soeharto lho. Ada ya apa? The big is beautiful ya, Mas. Sing endeledek kuwi kok. Ayo cepat di bibit itu selak mangan biar katanya mangan selak bibit. Bot. Bawa itu. Nggih. Saking ngajeng napa wingking, Mas? Awakmu iki mburi karo ngarep padha. Lah nggih sami mawon. Kok awak iki kan termasuk pawaan blunis. Ya maksudnya mentol iki padha ning milih apa pemburi ngono lho. Mburi yo teng perentol nakal iki. Yang mamajan ayo Mas ampun karo
betah-betahno piye? Sing pahami aku bojone. Apa Mas? Nek wis posisi ngoten iki apa? Bojoku wis mumpung ngene iki. Kuwi tandane piye? Mas? Iki berarti ape nolak. Ora. Samu lho. Awas, yo. Yo. Ya. Tuh. Sing jos to masuk lho. Sing jos lho. Lho, satu dah. Iya. Sing jos bojone sapa? Dur. Ya apa lho iso makit iki ane. Mbok kaya aku ne lho, Dak. Kaya kuwi lho. Tadi koyo kuwi yo ten yo. Pipit, terus bojomu ki puter ora padha renek iki. Coba Alah, sabar, sabar. puter. Nah, iki berarti bojomu tau ndelok tekku. Sabar kuwi. Oh, iya. Kuwi celintisan lho kowe. Lha tra yo nek sampean ki cara Ning nggonku pengen sekrune kuat Mas. Kok kaki. ya bener. Nek kene Tau bulat. kok ora puter barang iki kok tau periksane kok. Lah, saya wis bedole tak foto tak kirim WA. Jembang. Oh, kamu cek sini cek. Nih. Mas aku jenglengan yo Mas. Oke. Ini sebagai istri soleha, Nggih. lek arep dijengleng kowe kanggo nyuwara ndegek bisa. Tutorial ndegek kurang hidup. Nah, ndegek pokoknya diangkat. Nah, ngono. Loh, Aku tau. kesuwen. Wis dadak ora anu. Ora simpel ngono langsung ae. Mas, prasmanan nggih ngono ae. Weh, Kok prasmanan ki sing mangan wong akeh yo, Bang. Ora kok sing mangan akeh, prasmanan tegese buka dhewe tutup dhewe ngono. Enak ngono. Iki bojoku tak tutup lho, jan hubung lalu. Lah iki mabuk puter. Jenglengan yo Mas sing setrum kuat. Wis tak jendok tapi. Sampe ning dhuwur apa ning ngesor? Aku ning dhuwur, aku ning dhuwur. Ya ampun. Bojomu ki ning kene. Aku tau ning ngisor kali iki lho kok 5 menit lebih rumah sakit tau. Lah ngopo? Oh, alah. Ya ampun. Kelompokan pentil ta. Ya Allah. Kowe aku saru. Iku omong kowe lho. Iki apa? Dek, aku ning dhuwur ya, Dek. Injes. Iya. Pas. Kuwi iso. Ya ngono iki. Tahu bojoku mek bare terus keturun. Wis gak lilir blas. Wah, jenak ngomongne wayang. Klintisan. Lah nggak ora padha karo nek Mas Klitik grak. Pangan dik. Kok iso kenyek lah papu iki. Makane bojo kowe iki Mas. Beni sepadu karo tanggane. Jadi ya. Lah gitu. Ini ya. Ya. Apa kan nek piye piye. Piye. Ya, Patang-patang. Bawa ini. Siap. kayak gabus kebo.
Wis rewokan. Lu didelok to, kowe iki delok sumbere piye? Nek bojoku lak sumbere Lho kok gedak serat. sumbere piye? Manurung. Aku kangen kuwi lho. Udah tak. Piye? Udah tak. Rewokan. Kare. Ya. Ayo nih lah. Alah kok dipuluk. Obat dingin di awak-awak. Ben mambu tak ngetnek. Tapi mas dirubung waler kok. Ini besok tenan. Nek bawa meteng rekoso kayak anaknya. Piye mas? Lah nek ngeden mesti suwi. Sapa? Iki ra tau ngeten iki lho mek ibu tok metu. Jebret sama tuh mas. Penak ndek bojo pipit. Tinggal jebret metu. Ayo mas, aja sampai kalah karo tonggo lho ya. Nggih. Kayak sing mambengi ngono kuwi lho mas. Mambengi aku kok ora karo kamu di ngapa biar. Lah karo siapa? Tuku aku. Tak tuaku ya ditresnani sik kuwi kok iso. Ya. Polahmu lho mas mambengi iki jan apik klugit-klugit kaya ular keket lho mas. Ora iso puter. Angel saiki tambane angel. Ulahmu dhewe apik lho, Nduk. Kaya ulo sawo. Alhamdulillah. Bah, anu nduk ya. Apa mas? Janggutmu sesuk nek disuntik dioperasi sing apik nduk. Ben lincip nyatis. Ntis ya Irungmu mas. ben buangi iso maju tenan. Aduh. Sak kamu suntik didawani pisan ngantek kok udel. Jadi ben kaya opo. Mana elek. Ya, yang apa, Ris? Panas. Piye mas janji leka piye Anu esine tabuhe ben gak ngene. Anu tapi gua karo. Pansane iki lho. Panas dan udan panas. Bojoke Pak. Siapa mas? Nek bojomu ra kreatif. Ribon. Bojoki mengangkat boom industri. Kok sakit? Nggak. Gue cikan botol berarti. Iki mana punah? Bojomu bocahno lho, Jon. Apa? Bocahno. Kuwi kok nek pring nek kono mesti merembet rono malah. Iki apa? Iki kira ndruwo ana piye? Iso prembet nang pring. Oh, rumah aku. Ya bener. Capek gunung. Oye, iyo. Ngono ki nganu. Oh, siap. Sing wedok. Mas, Mas. Sing wedok iki ngono kuwi ndang karo muni aja meneng wae. Ngene. Kono nek dedet kono pek. Padahal dosa. Ya, dosa ya. Langsung. Napa kok balik iki? Kok balik piye kudune langsung wek ngono. Wek iki gudulmu. Napa? Piro bebek ra? Nggih. Bebek nek wek wis wek. Ngono, Itu wis kewer. Akhirnya kuliah puter. Nek balik puter nek iki mau bangsa. Bangsa iki. Pamasukkan Ambek wes nadyan turi elawasa tresnani ra umangsa apa duwe langsung
Panjenengan nembang satu tembang, nyuwun gungan tembang mitin Sekar Gadung, tembangnya Mongkrang Mangkring. Siap. Mas Bos jatuh jumeneng. Ya Kayak gini, Bos. kayak apa? Salah siji. Ya, sama Mbak Sulis sing jatuh jumeneng. Mongkrang Mangkring. Mitin Sekar Yo. Gadung. Mbok saben dino kok ngacak hasil gede kowe mentang-mentang rasa ojo krewet lagi aku usaha wis tekan ono kene aku ngerti wong wedok duwe akan duwe lambemu eman sayang kowe kudu dhewe Jelasnya Mbak Sulis. Nggih lho Pak, niki dadi wong lanang karepe piye to Mas sampean kuwi? lek usaha wis ora kurang-kurang wong ayu wis jok kono jok kene Asile endi? Kak aku njaluk kopi, njaluk gula, njaluk teh ora mbok kowe dhuwit. Tapi kowe saben bengi njaluk mongkrang, mangkring, rumah samu. kuwi ngono wis kewajibanmu wong ayu Wajiban ki apa ora ya kesel lho Mas, nek bendina mbok pangkring ngono kuwi ya sakit. wong wedok iki lho inna wa ma asobiri Artinya sekali merdeka tetap merdeka
Kaya ngawur lho kowe iki. Wong sabar iki kekasih Gusti Allah wong ayu. Dadi aku kudu sabar. Iya. Nek aku duwe syarat to. Apa no? Ana duit syarat Embok iki karepmu saben dina kok ngadapanku hasil gede kowe cuma mentang-mentang salah sembah nuwun lagu sampun matur Mas Didik kalian Mas Utuk kula nuwun bukan satu kembang panjenengan duet kali sinden Sekar Gadung sinten Mbak Kunjung kalian sinten Nyung Manggake pun tembangnya gawe penak mawon pokoke aja sampai situtan pun teman ngoten nggih ya kaya apa Mbak Kunjung diaturi jumeneng langsung dados ya tole tapit genterono pake kaya apa sak betik garapne diaturke kanggo Mas Dwi semono Korea Mas Taiwan Ikan wonten Korea Mas Dwi juga Mas Dwi goreng wonten Bekasi Bapak Tulus ikan wonten Pati rata anggap tak pernah kok kebablasan ya
Terus terang aku kaitannya kangen yo amung sekarang rasa anggap sambutan kok kebaca. Janji yang setia takkan pernah benar dan hidupku sekarang hati bukan janji sesuatu jangan sampai ku menghilang benarkanlah isi hatiku aku bisa menghilangmu. Mas Dalang, insyaallah yayino mawi darekaken nggih mboten sekeca kirang prayogi wonten ing Madalan. Insyaallah menapa ingkang dipun gayuh, menapa ingkang dipun jangkung piyayi wonten Royan Gilang Sampung Ponorogo insyaallah RT 2 RW 1 dipun panggihaken kabagyan kamulyan saha katentreman. Nawaitunipun bersih dusun insyaallah dusun tebih saking Sengkala Bilahi Sukerto dipun panggihaken tentrem rayu wilujeng widodara Allahumma amin. Mbok bilih wonten kadinatur nyuwun pangapunten anggenipun kula gegojekan menawi wonten medal ingkang mirugan mangke saged sapet jagong malih Mas Dalang nggih. Kupat lepet boten liwat sedaya ndem slamet blangkon genah ukurane lakon kudu tutup crita lan lakune nggih. Nggih. Sampun Laras napa teh? Monggo. Wah, monggo. Oke, siap lanjutkan bos. Nanti ketemu di Goro-Goro besok malam. Ya. Koko sing dupa kumalon renengkan tias sangobate kawanku sagung cacahan nanging sanget angigibi sang resi kaneka putra sang resi kaneka putra kang anjok saking wiyapi sukma sino ya wenak ya ngasapi semempeng keleng kalbu
ngawururan ngarane ngadure kemak guru gangsa tentang kadya butula para panriting durang yasti rakata ingkang tata layu sabit malah dorong suang kon kupacak haris ana kene ana satra ngadang ana tengah dalan cetha yen papan rupa tak simpangi nyiwa melu nyiwa tak simpangi nengen melu nengen kisanak kowe sapa kudune sing takon mangkono ki aku ayo buri sapa negara ngendi sapa jenengmu pangkatmu apa wah yo buri saka negara Simbar Manyura kekeseting Prabu Brodapati